Baru roh. Oh iya tibane dhewek iki cilik ngono. Lah gak cilik kok apa? Rono ngentekna wis duwike akeh, nek kono kongkon mlayu-mlayu, kok nurut wae ngono. Wong ganteng-ganteng, wong ganteng-ganteng nganggo jas nganggo apa nek kono gak oleh nganggo jas, nganggo kain ihram loro, wis gak ono benike gak ono apane, nurut wae kudu ngono kapokmu kapan. Ono watu, gak ono apa-apa nih, kon ngantemi, kapokmu kapan ngono. Lah watu nu tugu diantemi. Ya nek karon kena setan ngono karuan. Wong watu diantemi, heh. Ya ngono panjenengan kon ku cilik ngono. Ana maneh watu kok ngambung, ya ngono watu ambungan kapokmu kapan. Panjenengan kon ku cilik ngono. Ngoten. Mulane wong berhaji kok berubah niku maklum. Dene ana wong haji kok berubah, haji begedut jenenge. Ana haji kok gak berubah, tetep wae sombong, haji begedut, haji mardut ngene. Nek ngoten. Good. Dadi putra panjenengan Iqra ajen bismi rabbika mulane insyaallah dadi lari-lari, eh. Sing insyaallah lari-lari sing ate ngertos dateng tiang sepah, hormat dateng tiang sepah. Malah nuwun sewu akeh tiyang sepahe diuruki karo anake. Sing asale gak salat malah salat mergo anake. Sing asale gak iso gak gelem maca Quran, akhir gak maca Quran mergo anake. Ngoten. Nggih, sebatas kita sampun ngarahaken. Ah niki nggih nuwun sewu gumantung panjenengan badhe putra panjenengan lulus SMP, lulus SD. Iki ditresno apa ora model ngene iki ngono. Ditresno apa ora model ngene iki. Nek sampean tresno ya berarti sampean iso njogo nikmat. Nek sampean gak tresno ya ora salah kula. Ya sing salah ya sampean. Wong wis ana nikmat, alhamdulillah belajar, dijak ibadah. Hah? Banjur dadi anak alhamdulillah. Nggih mboten kok berarti iki jaminan mboten. Nyatane nggih isa ana wae jenenge anak niki pas wae SMP soalé ni SMP niki pancene rawan soalé mulai gek balik yo heh dadi rawan sekali dan lingkungan enggak mendukung HP bebas banjur internet bebas gitu lajeng panjenengan ten mriya mesti saged njogo anake nguruki ora iso masya belajar ten mriki panjenengan rawan dadi bayangkan umpamane mboten ten mriki wonten iki sing mendina diuruki karo gurune mendina diajak maca Quran mendina diajak salat jamaah banjur ten mriya bebas enten mawon sing brojol ya enten mawon ana ae gak ana apa donya gak ono gak donya akhire nggih enten tapi ini hitung-hitungan ngoten nggih seje ya isa ana sing brojol wingi nang enten sing mulai gelem apa narkobaan ono tapi nggih kita diatasi enten wong jenenge ora nang kene manggone nang omah ngono ya nang omah tapi ini jenengan ningali sekolah nintu Mbak No jengene man men M A N M A N. Dadi isih meteng rolas ngono ya. Mbon ngoten mawon gamelah. Tibane sing meteng ana rolas. Niku ngoten mawon. Nggih karena bismi rabbikane mboten dicekeli, bismi rabbikane mboten diketati. Terus kebebasan media akhirnya ngoten niku wae. Kula mboten jam, mboten kok wah jaminan ndak. Kok dadi jaminan wong ana santri 10 tahun dadi bekas santri ana kok. Wis